dia kalau sama. Coba. Main lagi nyambut kayak Ya, Mas. Bukan mulai. Segera tinggal. Aku cuma tengji. Poteng cuma harus separuh tadi. Aku cuma tengji. Wah, kira. Aku itu tengji tak apa le. Jadi tak mana ibu. Jajarun kodokku. Dia beca itu. Aku saya mau semua. Kawan. Ini lah. Karena aku ya kowe nak kowe ya. Arang yo utang. Nang utang ngene. Udah waktu utang. Lagi kena ke. Kayak pentolku ya. Testing setetes penting. Setetes penting testing kalau. Halo. Pak Kebu. Bendal apa pakai kantong sih? Loh. Permangan rambangan piye? Iki dike apa, Ndol? Iki nyunatno. Jenatno bathuk mandek kono. Nyunatno. Lah wong ku pengen mesisi ya. Jan lagi kok pengi mo. Lah iki pengen sisian. Ngono kok jarane sisian mo. Iki apa edan ya? Ora aku waras ah. Wong kuping-kupingku dhewe kok sisian. Iki kuping ndi? Iki goblok. Lah nek iki sisian. Kon aku aduh iki. Lah aku kan ora. Iwo. Kowe ya padha wae. Ora iso. Tak kok semene kene ora iso. Salah sesane mbayai. Aku ya kupinge laras Gusti Allah. Ya padha wae aku ya padha wae. Iki kuping ndi? Kupingku. Lah sing iki kupingku. Ora kuping kiri ya. Ora gelem pakai sebel Jawane kok. Iki ya padha. Lah sing kene lho sisian padha wae. Ora iso. Wis sisian. Wis keldi. Pangan. Lah iki. Iya. Lah ya sisian. Dewe wis sikilku. Ah padha wae. Ora iso. Sikil ndi? Sing iki. Iya. Ora sikile kebu. Ya mulane wong utangku bayar. Satu-satu balekno. Iki nyunatno ya. Wedok ya. Wedok lanang ku lho gendut buari bocahe. Oh ibian. Jenenge mbok sapa iku? Jul mak jengit. Iki wis gawe tak jeneng tak dudono. Iku nggih melu bacaan aku. Sapa jenenge? Niki Pak Raji sampean Siseni. Siseni kok piye lah kare. Iki Pak Raji sampean Siseni. Moh obi aku regane. Lah ya nek bener nek ora. Heeh. Reakam ning kono. Iku musala tau. Musala apa ya? Lah ya aku ape mangan ngenteni suwi, boleh ngajar kok ngawen kledok. Oh ya aden ki sak anak bolo. Wong kene iki yo rukun mangan bagya karo dhuwure wedok sing dhewe. Mulane pemerintah wis ngandurno kok ngandulno. Ngandharno. Rukun gawe santosa, cerah gawe bubrah. Ya ngene iki wong tuwa sing iso ngirak-ngirakno wong tuwa. Wong nom. Mulane iso nglumpuk. Senajan iki sing gawe ramene ngene wong ora ana omah, ya didongak-dongakno iki jeneng luar negeri ngono lho. Nanti luar negeri. Luar negeri moh aku nganggone kedatok sing waduh kaya sih. Ada goblok iki kok yo kaji. Iso dipoyoki tani lho. Aja maksudnya lagi aku ning jangkrik men ya iku. Weh, piye? Apa kowe mau? Jangkrik ah. Oh, paten kok jorok ngono. Yo kok jorok. Wong kok jomone meni anggrek. Anggrek bathuk enduk. Jangan kupingnya iki pilek kan ya. Aku mau piye lah? Oh iya lho. Kan iki padha wae. Iki ngene lho Pak Raji ya. Kowe lan aku iki ditekakno nang daleme Bapak Eko. Iki Yunarno ya. Pak Agus saperlu mangayu bagya putrane tekakan. Iki do wirasira sinyuwun karo pangeran. Muga-muga diparingi gumaripah rodinawe, diparingi panjang umur sehat, diparingi rezeki kathah barokah, tetep iman tetep Islam. Amin.
Iku tawae undang-undang le ya. Piye? Mbok gugu pinter nek mbok gugu ya karepem dhewe. Nah, kandhani Tah lanang uteke kudu pekeng, sikile kudu pekeng, manuke aja. Iku Nuntutno le sekolah, aja nglemboyah mbangun mituhu karo bapak lan ibu. Ning no sekolah mbangun turut karo Pak Guru. Ah, besok dadi bocah sing saleh Gunane nusa lan bangsa ngabuti wong tuane loro. dadi bocah sing saleh lan salihah. Nah, iki ya ngene Pak Raji. Gandeng kowe karo aku nek kene iki wong bibine kusoi badhe. Iki sikrane sing ora badhe. Sik kowe aja anger muni. Lah kok ora? Sing ditangkap ora badhe entuk Kowe ambek aku barang ya. kowe tak pateni Mas. Jadi, kowe besok lagi. Oh, sing ditangkap Nah, aku mbok pateni kowe tikung dilebokno satroli kowe. benyet cek. Dihukum piye? Dihukum. Aku ora apa-apa kok, Ji. Lho, Iki iki. ambah. Oh, Mas aku cah HP merene. Iki sepranak tunggal iki kok ketok. Mel padha rupane. Ndal Apa? Sriping Gedang Raja. Titik dhewe padha rasa. Ayo balik ana perkaranya. Baduk kayaknya. Di gunung sedina ping 7 ora rampung. Ya. Saiki gembong kami Jawa kowe ora lan becike. Ya aja. Anggon arep mlebu oleh kraton Kediri. Ana salah sawijining pawongan. Ana sangarepe kraton Kediri. Anjur aku kudu kepiye anggon arep mlebu oleh kraton Kediri kae. Wis, kowe bersih aku bakal mlebu. Boyo anane Dewi Sratasi. Tak boleh kraton Kediri. Kisana. Piye? Sapa kang jajaran lan nuri saka ngendi? Kok wani mlebu ana ing Kediri kang tanpa katinggalan? Isana, Piye? yen jeneng sira takon marang aku. Ya aku kang aran Pakah. Himbol kami Jaya Pusat Prabu Rangajaka saka 7 pulau Isana. Oh, jadi Pakah kami Jaya. Utusan saka Indungku, kang aran sapa? Aku kang aran Pakah. Himbol kami Jaya Isana. Oh, Pakah Dewong kami Jaya. Kok nganti mlebu ana ing Kediri? Apa kang dadi utusanmu? Isana, Piye? anggon arep mlebu oleh kraton Kediri. Aku mesti tuwa. Anane Gustiku Prabu Rangajaka saka 7 pulau Isana. Kabeh pisan ngaturake nawa oleh Kediri. Kabeh pindho arep boyo ana Dewi Sratasi. Tenane sejatine kowe sapa Isana? Kok wani ngedek anggon arep mlebu oleh kraton Kediri? Yen kowe takon marang aku, kang aran Badranaya, ya lurah Badut kang dadi trenggulang ana ing Kediri. Mula Pakah Dewong kami Jaya. Piye? Yen kenen tak krenane ngarih, aja kok gatotake anggonmu mlebu ana ing Kediri. Bali wae matur marang utusan Pakah Dewong kami Jaya.
Awit ing Kediri Sekar Tadi kuwi dadi calon kepuluning yo Kandaka Putra kaya aku Badut piye Pakah Himbong kami Jaya durung bali ana kraton Kunjapura durung kaya ana Dewi Sekataji Dewi Sekataji urungke ana tamane Himbong kami Jaya Pakah Himbong kami Jaya piye yen pancen kowe kena tak kerangane nyali aja magubuk makuta waton gundang kang tanpa ratu awit ing Kediri utawa Sekar Tadi iki dadi tanggungane Gadut Yokaya mula kowe bali wae saka ing Kediri matur marang utusan Badut piye ing arep Pakah Himbong kami Jaya wis matur yen Dewi Sekataji ora mengurungke ana tamane Himbong kami Jaya kita tak jaluk ora tak kudu wae paksa Pakah Himbong kami Jaya aku durung iso nampa papangatamu mula tunggu sauntara sanjabaning rangka ing Kediri aku mangko bisa paring bali rembug marang Pakah Himbong kami dhewe tunggu sanjabaning ing Kediri ayo ngono hei bapak aku lumaku nang marga jalan katur prapatan bapak kepethuk bocah cebol nek ngarep duluri untu jongos lambe cupet cium cantel suarane kaya surya kembar mripate kaya lha bapak tak takoni iku Pakah Himbong kami Jaya nah arep kebono ing Kediri boyong anane Sekar Tadi arep diboyong ing Tunjungpura kanggo pramesari ana ing Tunjungpura piye bapak ngono bapak aku tak jawab nek ngono aku tak ketemu mana Pakah Dewa tunggu sangguriku pak Pakah Himbong kami Jaya senajan to kaya Gatot Sewu paribasane Pakah Himbong kami tak tegang esuk mati sore urip sore mati esuk urip kowe aja maguguk makuta waton bali wae ora bisa kowe mboyong anane Sekar Tadi ana ing Tunjungpura Badut piye senajan ngagem pusaka maringi senyawana paribasane Pakah Himbong kami Jaya ora bakal mundur sajangka yen Dewi Sekataji ora mengurungke ana kraton Kunjapura bakal tak gawe geger kraton Kediri Pakah Himbong kami Jaya piye aku dhuwur yen kurang dhuwur ancik-ancik Gunung Sewu Pakah Himbong kami Jaya piye aku gede yen kurang gede ora kulon Gunung Sewu Pakah Himbong kami Jaya bal aku akeh yen kurang akeh undang Gunung Sewu Pakah Himbong kami Jaya piye apa kang kaso Margoleno artine tegese Margoleno dalane tumekane pati dadi si Pakah Himbong kami patine ana ing dalan kene aja gampang bungkung senajan bobol kaya ula pacak angin paribasane ning ora bakal bisa mlebu ana ing Kediri awit Pakah Himbong kami Jaya iki dunya wis dadi tunetene Pakah Himbong kami Jaya iki musuh Badut
Raden, aku kepengen banget ini. Mungkin sifatkan dalam Kediri. Loh, aku ora bakal ganggu gawe Kediri. Aku bakal balik. Raden, Pakah ki Kang Jaya. kepiye? Najan to ke maguguk makoto waton bunjang kang tengkorak. Yen pancen kena tak galangane tampanono kusut aku. Loh, Bapak mawon. Bapak. Nggih. Pakah Dimbong Kamijaya. Bebasan kaya ula tapak angin. Ketigan ayang-ayang pusakaku wis bisa Aja nang ngarepku, aku bali kaya iku. Aja nang ngarepku. wis bisa tak singkirke ana lagan kene, Pak. Ngono. Nok daerah ndi ya iki ya? Mbah. Randang. Bancak. Wis adoh sekalane cara seger kuwarasan. Kalian digawe nyunatno iki. Iki mbok nyunatno ya, Pak, nyunatno jare. Sunatan. Nah, iki dino, Pak. Sesenang kanthi ganyang ini ganyang kene. Pembalu reksa sing tetakan anake ibu sapa? Ibu ndi ngono ora ngeriko mbok ibu ndi. Niki nggih tetakan. Mangsa borong, Pak ya. Pakah Dimbong Kamijaya. Urusana kabeh kanca-kanca supaya ing kene aja nganti balik ana ing kaladan kene iki lho. Lha kok Pak enakan dhewe iki piye, Pak? Wong Kemo Kamijaya wis kok urusi kowe. Ya maksude iki ngene kok balik ngono lho. Upamane iki mangsa borong kanca-kanca kabeh. Saiki aku mengkas. Mulai ya mulai neng aja metu kene. Lah metu ndi? Metu dhuwur. Lah kaya sekawat aku. Ya, wis Pak ya. Iya. Cukupno kanca kabeh supaya kentem ora ana apa-apa. Iya. Kepaket aku sampun glejek iku kok. Ora sangkane. Badhe kok